Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila akhiriz zaman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis. Amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh saha pinesepuh ingkang tuhu ginabekten, dumateng para alim ulama ingkang rintenan dalu tansah sinanding kitab wahyuning ilahi minangka kiblating manembah ingkang tansah kita tenggo-tenggo fatwa saha mauidhah hasanahipun dumateng pangembating praja satriyaning nagari endang minangka dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang kinasih dumateng panjenenganipun Bapak Darmawan sak rombongan langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Jumianto sarjana pendidikan ingkang minangka dados talaning basa saking panjenenganipun Bapak Besan ingkang tansah kula hormati dumateng para bapak, para ibu saha sedherek sedaya ingkang tansah kula hormati dumateng taruna muda ingkang tansah kaula tresnani. Saderengipun kaula nyuwun agunging pangapunten awit kaula gumawanto ing swacana munggel kawigatosan panjenengan sami mboten ateges kaula ngirangi subasita tuwin tata krama ananging kaula kadhawuhan saking panjenenganipun Bapak Budi Wahyono, Ibu saha Ibu Kinen Hanampi Pasrah saking panjenenganipun Bapak Besan ingkang sampun kaaturaken panjenenganipun Bapak Jumianto sarjana pendidikan. Langkung rumiyin sumangga kita serantan sang ngunjukaken ros puja dalah puji syukur kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi wasilah maos tahmid bil lisan sesarengan alhamdulillahi rabbil alamin awit ngantos wonten ing wekdal punika kula lan panjenengan sami taksih pinaringan pinten-pinten kanikmatan saka rahmatan sing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala langkung-langkung pinaringan sehat wal afiat sehingga wonten rikalenggahan punika kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal wonten dalemipun Bapak Budi sekalian Ibu saperlu paring tambahi tunggu pangestu anggenipun netepi darmaning asepuh ngunduh mantu wonten ing siang punika. Mugi-mugi kanthi donga pangestu kula lan panjenengan sami pinanganten sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah minad dunya ilal akhirah. Amin Allahumma amin. Salawat ma'assalam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ingkang panjenenganipun Rasulullah tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun wiwit kita gesang wonten ing alam donya menika ngantos benjang yaumil kiamah. Para rawuh kakung saha putri ingkang tansah kawula hormati, kawula minangkani sulih salira saking panjenenganipun Bapak Budi Wahyono sekalian Ibu hangaturaken sugeng rawuh saha sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos paripurnanipun pahargyan ngunduh mantu wonten ing enjang siang punika. Salajengipun kawula minangkani sulih salira saking panjenenganipun Bapak Budi Wahyono sekalian Ibu hanampi salam so taklim saking panjenenganipun Bapak Besan nun inggih panjenenganipun Bapak Darmawan Ibu Nyumiati lumantar panjenenganipun Bapak Jumianto sarjana pendidikan kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep kaping kalih bilih panjenenganipun Bapak Darmawan sekalian Ibu lumantar panjenenganipun Bapak Jumianto sarjana pendidikan hangaturaken saha hamasraken pinanganten sarimbit nun inggih Bagus Yoga Adi Setiawan saha Diah Kusmaning Ayu Fajar Indah Aprilianti. Panjenenganipun Bapak Budi sekalian Ibu lumantar kawula hanampi pasrah saking panjenengan saha menapa ingkang dados panyunan panjenengan insyaallah badhe katindakaken. Lan ugi panjenenganipun Bapak Darmawan sak rombongan lumantar panjenenganipun Bapak Jumianto kala wau kinanten angsal-angsal panjenenganipun Bapak Budi lumantar kawula hanamung saged ngaturaken jazakumullah khairan katsira. Mugi-mugi amal kesaenan panjenengan tansah pikantuk lelintu sing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala saha saged hangraketaken anggenipun bebesanan. Lan ugi panjenenganipun Bapak Budi sekalian Ibu lumantar kawula nyuwun agunging pangapunten hambok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya saha anggenipun paring papan palenggahan napa dene pahormatan kirang ngremenaken saha kirang ngresepaken dumateng manah panjenengan sedaya. Kawula minangkani sulih salira saking panjenenganipun Bapak Budi sekalian Ibu nyuwun agunging pangapunten lahir tumusipun batos. Lan ugi panjenenganipun Bapak Jumianto sarjana pendidikan minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Darmawan sekalian Ibu badhe nyuwun pamit. Kawula minangkani sulih salira panjenenganipun Bapak Budi sak keluarga namung saged hangaturaken sugeng kondur mugi-mugi bidal panjenengan saking watu dakon ngantos dumugi dalem panjenengan piyambak-piyambak tansah pinaringan slamet wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Mekaten atur panami pasrah ingkang saged kawula aturaken hambok bilih wonten kekiranipun saha kelenta-kelentunipun kawula nyuwun agunging pangapunten billahi taufik wal hidayah ma'al inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.